Kadi karunaning kaswase dosang Ganda Wastratmaja. Wah. Iki kaya salindri Mbak Yuku. Balawa aku sing teka Yayi. Ya kene. Eneng apa kowe ngaku? Balawa aku tulung ana ya cah bagus. Yen ora mbok tulungi bakal reget awake Mbak Yumu. Mergo aku bakal dipoto-poto sarta diruda peksa dening patih. Wirataya kuwi patih Kenca Karupa lan Rupa Kenca. Kono apa patih Kenca Karupa lan Rupa Kenca? Nalika semana nyegat Mbak Yumu aku nyegat marang playune patih Kenca Karupa nggone mbujung kalawan sira Yayi Balawa. Nanging ora kanyono-nyono jebul malah Kenca Karupa gandrung karo aku Balawa. Gandrung piye? Gandrung seneng karo aku arep dipek. Wah, gelem. Ngopo aku tok kon gelem bangane kowe entutke bareng kakangku sia-sia uripmu ketula-tula. Turut ngalas dadi wong buangan. Saiki sesinglon sak setahun ana ing Wirata. Wah, kena ngopo isih mbok gondeli katresnane, isih mbok boti. Tinimbangane nang kene kowe melu kesia-sia karo uripe Pandhawa, kowe dadi bojone Kenca Karupa Rupa Kenca, malah tentrem uripmu. Saya aku tak takon terus ngendi dununging kawanitanku. Aku tak takon ngendi dununging tembung garwa. Balawa nadyan kanane kakangmu ingkang kaya ngene kahanane nang aku ora bakal ilang prasetyaku. Ora bakal suda kasetyanku marang Sinuwun Prabu Puntadewa. Yen kowe matur karo aku kaya mengkono tegese nggonmu nglakoni sesingidan iki ora lair batin. Semono uga nggonmu nglakoni dadi wong buangan 12 taun ana ing alas Kamiya Koduk nalika semono. Ya kebak ing panggersah, kebak ing panggersula. Kanthi kaya mengkono yen kabeh paukuman iki mbok lakoni kanthi ati sing abot, tegese kowe nggone nglakoni paukuman iki ora ikhlas. Isa uga durung nganti lang sarta durung nganti rampung paukuman iki kowe karo kadang-kadang wis kadenangan dening Kurawa. Merga nggonmu ora duwe rasa ikhlas mestine bakal nglakoni paukuman 12 taun lan setahun umpetan. Balawa ora ngira babar pisan. Jebul ingkang sekawit aku tansah ngalembono marang jero lan jabaning atimu. Nanging tinemune dina iki ketok banget legetaning atimu. Ketok banget nggonmu ora seneng nglakoni paukuman iki. Ketok banget nggonmu ora trima nglakoni buangan sarta umpetan iki. Balawa ora usah ngewangi karo aku. Kenca Karupa Kenca tak adepane tinimbang aku njaluk tulung karo wong sing ora tulus lahir batine Balawa. Aku njaluk ngapura. Ingkang sekawit ora duwe niat
aku nganggo tembung sing lahir batin kaya sing tak kandhakake. Drupadi Mbak Yuku kabeh mau mung minangka tembung sing abang-abang lambe. Suwe ora ketemu niatku mung ngatur gojek karo Mbak Yuki dinemune tok tampa kanthi lahir batin. Ikhlas lahir batin konku nglakoni paukuman. Ikhlas lahir batin konku dadi wong buangan. Aja mbok undha-mana. Wah. Monggo tengah wengi kencaka rupa kenca kon tekan pojok beteng. Ora-orane patih loro mau wani nyenggol kawanitane Mbak Yuku, ngregeti kasutapane Mbak Yuku. Ya aja kuwatir aku sing bakal nguntapke nyawane kencaka lupa lan lupa kenca. Cuma ngawur-awur-awuraken tengarane ngajurit kong maguru kongso tetekaya putula gila dalam wancine wis madya ratri aku budal saka kepatihan iki mongko dinane anggara kasih tabuh netepake Madyaratri tekan kene mesti wis kliwat saka Madyaratri. Lah kok isih sepi banget. Ora ana wong kemliwer. Monggo pendak-pendak beteng tak pandeng. Durung ana glibete wong sing mapan ing sak dhuwuring beteng. Apa ya ngapusi Salindri karo aku? Ning ora. Salindri Pasuryani wujuding putri wong ora gelem atur dura lawan aku. Yo tantenane mbok menawa ora suwe meneh lakon penjangkaku ketemu karo bojone Salindri kang wujud Gandharwa kanthi cara mengkono aku bakal nembung kanthi apik-apik lawan bojone yen ora diwenehake kabotan rasa tresna rawi-rawi rantas malam-malam bakal tak putung. Wonten badhe kenca rupa lan rupa kenca datang saged ngrawat awit gempong penggali Sang Balawa mila wuwuh kekuatane dadi kaya dirodo ing medal saking wandilan den kumba mestakaning pati kekalih pecah wandilan batine. Pamanarya Kanjeng Hyang Mahatmursi para Bisma Bawadurna Kakang Prabu Karna ing Awangga iki wonten timbalan ing Ngadamunggil. Iya putu eneng apa ngantos boten imut bilih ditekelkan samangke dinten Pasiwakan madari negari Ngastina krana bombong raos sing manah kula suka marawata suta ingkang kula raosaken bebasan kanthi dene kejukurkan Mukir Sari kelepaning Samudra Madu. Sasampunipun kula midhanget Pak Warta ingkang saestu adamel bombong raos sing manahipun ingkang wayah ing Ngastina. Kanjeng Hyang Gusti kabar apa putu? Lah kok dadi kabar mau kawowong Rabosa marang penggalih putu Prabu Ngastina wekasan putu Prabu nganti supi yen to nedheng lenggah siniwapa. Kabar pawarta menika kula wawan dadosaken jengjem tuwin marep
tentrem anggen kula nggadhampar ke Prabu Ngastina. Jalaran Pawarta ingkang sampun kula tampi Pandhawa sampun sirna wonten telenging wana Kamyaka. Pandhawa sampun pejah. Pandhawa boten dados klilipipun ingkang wayah Punduryudana menika ingkang kula jangka rinten panteraning dalu. Boten kendhat anggen kula nyuwun dhateng pangwasaning dewa. Sampun ngantos pinardawa gesangipun para Pandhawa. Cinupetna madaning wana Kamyaka jebul boten kanyana-nyana. Dunganipun Duryudana dipun tampi dening pangwasaning para dewa. Ketitik dinten samangke sampun wonten kabar pawarta bilih para Pandhawa samangsa menika kala wau cacahipun 6. Cetha menika rangkanipun para Pandhawa, rongkonganipun Pandhawa ingkang sami pejah wonten tepining Tlaga Dwita Kanjeng Hyang. Dadi kanthi dasar sira Putra Prabu nemokake rongkongan manungsa cacah 6 mau mbok tetepake yen to Pandhawa tekaning pati kasinggihan mekaten. Sadurunge Putu Prabu entuk pawarta yen to Pandhawa tekaning pati ingkang matur ana negara Ngastina lan ing sepisanan nemokake rongkongan manungsa mau sapa? Sapa Putu Prabu para kaki prasaja ingkang manggihaken inggih menika Paman Harya Sengkuni Patih Sengkuni kasinggihan mekaten ingkang nemokake rongkongan manungsa ana ing tepining Tlaga Dwita ana ing wana Kamyaka mau kasinggihan mekaten. Apa diparangake aku tak sambung rembug karo Sengkuni. Kula semanggaken Kanjeng Hyang Suman Patih Sengkuni kula wonten dawuh. Apa pancen kepara nyata ngendikaning Putu Prabu Ngastina kowe ingkang nemokake rongkongan manungsa ingkang tinumpuk ora tinata ning tepining Tlaga Dwita ana ing tengahing wana Kamyaka kasinggihan mekaten. Tumuli rongkongan menika kula klembakaken gunggungipun wonten cacah 6. Lajeng kemunten menika kula anggep yen to menika rongkonganipun Pandhawa ingkang sampun pejah wonten telenging wana Kamyaka. Tumuli kula aturaken dening anak Prabu Ngastina. Dasarmu apa kowe kok ngakokake yen to rongkongan manungsa mau rongkonganing para Pandhawa? Mergi cacahipun wonten 6. Kok ana 6 dasarmu piye? Gangsal Pandhawa setunggal Dewi Waradrupadi duk nalika kawon sesukan dadu nderek kabucal wonten telenging wana Kamyaka. Dadi kanthi pawadan yen to Pandhawa 5 tekaning pati lan Waradrupadi tekaning pati mbok temokake rongkongan manungsa cacah 6 terus tok akokake yen to rongkongan Pandhawa. Tok anggep yen to Pandhawa lan Drupadi tekaning pati ngono. Inggih. Kasinggihan mekaten penemban. Kusih to. Lah kok gampang timen nggonmu ngaturake rongkongan manungsa tok akokake marang anak Prabu utawa Putu Prabu Duryudana yen to kuwi rongkonganing para Pandhawa. Suman, saiki aku tak takon, yen nurmahe rongkongan manungsa kuwi mung kari balung. Inggih. Lah saiki aku yen to kowe bisa ngerteni kok kuwi rongkongan Pandhawa kuwi dasarmu apa? Inggih. Karena menika rongkongan. Lah iya. Rongkongan manungsa ingkang wujud balung mau kok iso mbok titik yen to ki rongkonganing para Pandhawa mau dasarmu apa? Mergi cacahipun 6. Kok 6? Mergi gangsal para anu Pandhawa setunggal Waradrupadi. Menika dasar kula. Turta nuwun sewu Premban. Nalika dalu kula menika nginceng utawi kula menika lampah dedemitan niti priksa dhateng para Pandhawa sami mesanggrah wonten tepining Tlaga Dwita. Tumunten nalika para enjang kula tuweni namung wonten rongkongan manungsa cacah 6 ingkang tirumpuk boten tinata wonten telenging Tlaga Dwita. Menika mertandhakaken bilih menika Pandhawa ingkang sedalu mampapan wonten tepining Tlaga Dwita lan sampun dados rongkongan cacah 6 klebet pun Dewi Waradrupadi. Kusih aku saiki tak takon karo kowe kok mung sewengi ing atase Pandhawa tekaning pati suwene mung sewengi kok iso wujud rongkongan. Terus saiki aku tak takon karo kowe sing mangan daginge Pandhawa mau sapa? Inggih. Sing mangan daginge Pandhawa lan Waradrupadi nganti gusis nganti wujud rongkongan manungsa mau sapa? Lan mestine yen to kuwi dipangan para dubriksa, para yaksa, mestine isih ana klepretaning getih ing mapan ana ing kono. Putu Prabu, wonten dawuh. Rongkongan ingkang diaturake Patih Suman mau apa isih ana klepretan wujud getih ingkang tumemplek ana ing balung.
sampun sami boten tinata tegesipun ketingal balung menika kala wau sampun dangu mapan wonten ing telenging Tlaga Dwita. Lah saiki cocokno Suman ngandhakake yen to sewengi nitipriksa marang para Pandhawa nggone padha sarineng tepining Tlaga Dwita tumuli esuk wis nemokake rongkongan cacah 6 yen lumrah kamanungsan wae. Balung-balung mau mesti ana gedhihe. Merga lagi umur sewengi. Ning yen nganti balung-balung sing diaturake mau wis umur suwe terus Suman crita yen to patine Pandhawa lagi umur sewengi kuwi tegese patihmu kuwi goroh. Inggih. Patihmu kuwi ngapusi. Mung merga kepengin ketok mula dheweke tumuli golek pendhuk ing wigati entuk pangalembana saka Putu Prabu Ngastina. Sepisan angka loro aku tak matur marang Putu Prabu, Suman kula wonten dawuh rungokno. Inggih. Yen kowe nemokake walulanging para Pandhawa utawa rongkonganing para Pandhawa kuwi janjane upama mati tenan cacahe ora mung 6. Lho nuwun sewu. Pandhawa gangsal tambah setunggal menika gunggunipun 6 mboten kok sedasa. 10 kuwi mergo hitunganku beda karo kowe kok benten ana ing swasana apa wae ana ing kahanan apa wae Pandhawa ku ora nate pisah karo para Panakawan. Monggo Pandhawa ditutke Wara Drupadi cacahe ana 6 ditambah Panakawan 4 ya kuwi Semar Garing Petruk Bagong. Upama tekaning pati rombongan menungso mau cacahe ana 10 ora kok 6. Inggih, ora inggih, iki rungokno. Inggih ngestakaken dawuh Penemban. Dadi apa to sababe aku tansah mancahi rembugmu sembune. Merga biyen tekan saiki kowe iki mesti atur goroh karo putuku Duryudana. Pamrihmu apa? Supaya kowe entuk pangalembana, supaya kowe entuk pangalembana saka Putu Prabu Ngastina. Barang sing ora nyata mbok kandhake nyata, barang sing saknyatane nyata nanging mbok kandhake ora nyata. Dandang mbok kandhake kuntul, kuntul mbok kandhake dandang. Mergane apa? Mergane mung kowe kepengin aja nganti kamukten negara Ngastina kuwi keliya. Apa lurekmu gedhawamu ingkang kaya mengkono mau ora tak ngerteni Patih Sengkuni. Aku wis ngerti, aku wis rumangsa kowe mekonah karo wong kono karo wong kene. Mbok rewangi kowe adu kono adu kene mung kepengin pangkat kelungguhan patih. Yen wis slegdak-slegdreng nyam kamukten dadi patih, kowe iso nginger keperintahan negara Ngastina. Duryudana sing lungguh dampar ning sing nginger keperintahan kowe. Rak ngono to. Inggih. Inggih piye? Nggih mbok menawi leres. Kados ngendikanipun Sang Mahatma Resi Wara Bisma menika mboten cocok. Nyatanipun menapa ingkang kula tindakaken menika kula nuwun sewu namung supados anak Prabu Ngastina menika tetep dados nalendra ingkang anjayeng bawana ning carane aja ngono. Carane aja ngono Sengkuni, aja ngesuk-esuk marang sanak kadange, ngesuk-esuk karo sedulure. Apa mbok anggap sesukan dadu sing mapan ana negara Ngastina mau ora saka pokal gawemu? Yen sing obyok dadu Duryudana ora bakal menang karo Puntadewa. Wis to, ora menang. Ora bakal menang. Najan Puntadewa kae ratu ingkang nganti ditengeri getih putih dening para Brahmana. Nanging Puntadewa kuwi olah nggone sukan dadu pinter ngungkuli sapa wae. Ya merga saka julidmu, ya merga saka kelakuanmu nganti Ngendraprasta sak jajane entek. Nganti Drupadi dirang-irang dening Kurawa kuwi merga saka lambemu, kuwi merga saka gedhawamu Sengkuni. Apa kowe ora wedi karo pasiksan sing ngenteni kowe ana ing alam baka kono Sengkuni? Menika rak namung crita. Perkara kasunyatan lan botenipun lah kula dereng ngertos. Pasiksanipun kados menapa menika kula dereng ngertos. Mila bab menika tinggalipun menggali menika lumiyen-lumiyen kemawon. Nganti Pandhawa ndok buang ning Wanakamiyaka setahun umpetan. Kuwi merga saka nggonmu milik marang negara Ngendraprasta. Kok isih kurang nggonmu ngesuk-esuk marang katentremaning Pandhawa. Purwati wonten dawuh. Kabar sing tatampa yen to Pandhawa tekaning pati kuwi ora bener. Kuwi merga saka gaweane Patih Sengkuni. Nuwun sewu. Kula gadah seksi Penemban. Lho, seksimu sapa? Kula gadah seksi menawi Pandhawa sampun wejah
lan rongkonganipun kula panggihaken wonten telenging wana Kamyaka mapan wonten tepining Tlaga Dwita menika kula ngagem seksi supados sak mangke atur kula menika pinitados dening anak Prabu Ngastina. Seksimu sapa? Aku tak weruh. Seksimu sapa? Kakang Duna. Pripun Dewate? Sampeyan seksine nggih Kakang, sampeyan weruh dhewe yen to kula nemokke rongkongan menungsa, rongkongane Pandhawa wonten tepining Tlaga Dwita. Dek kapan? Kakang Durna. Pripun? Sampeyan dadi seksi kula to? Nggih, seksi bab napa? Patine Pandhawa teng tepining wana Tlaga Dwita. Wana Kamyaka sampeyan priksa. Oh, nuwun sewu Dek Patih. Menawi dipun dawuh dados seksi kula mboten mawon. Lho. Kok mboten mawon? Mergi nalika semanten panjenengan namung nuduhi wujuding rongkongan menungsa. Nanging dereng kantenan menika para Pandhawa menapa sanes? Menawi kantos menika kala wau sisip dudu para Pandhawa, ateges kula menika nderek dosanipun. Kula menika nanggung dhateng klebatanipun Adipati Haryasenguni. Mengaten wonten tembungan ora mangan nangkane nanging gabul pulute. Menika kula ajrih lho, Di. Kula wedi, Di. Mila nuwun sewu menawi perkawis patine para Pandhawa menika panjenengan nakyenaken menawi menika pejah inggih kula semanggaken. Ning tumrap kula nek dadekke seksi kula mboten purun. Nuwun sewu. Sampeyan wau rak pun nampa amplop. Amplop napa? Amplop sing rada kandel. Nalika sampeyan kula tanting dadi seksi sampeyan wis nampani amplop. Amplop niku nuwun sewu lho Kakang Durna. Niku dienggo biaya minangka seksi. Lho. Dados menika kala mau dipun sogak ta kula? Ketoke nek panjenengan gelem nampa nggih ngonten niku. Oh, Dek Patih nika teng dhuwur lemari amplope. Nek sampeyan ajeng jupuk meleh. Anggwe Durna iki mata duwiten. Anggwe Durna iki pendhita iso disogok. Oh, mboten Dek Patih. Menawi kudu nganggo dhuwit kula kan ngakoni Pandhawa tekaning pati, kula wedi menawi kula nampa dosane sing gawe jagat. Kula nuwun sewu. Nek ajeng mang jukuk bali teng dhuwur lemari. Mengkela nggo tuku rokok. Nun, mengkela nggo tuku rokok. Sampeyan dhewe sak rombongan. Ateneh akeh. Maju Pak, kula mboten ajeng gelem ngakoni. Lho, Durna kuwi kandha ya Pandhawa durung tekaning pati lan ora gelem dadi seksi. Lah kok tuwe adreng, kowe ngeyel yen Pandhawa tekaning pati sampun. Sakmenika ngaten nggih mawon. Dipun rembaka sedalu muput menika mangke mboten wonten kerampunganipun ingkang baku kula saged netepaken yen Pandhawa sampun pejah. Sak mangke Ngastina mboten wonten ingkang wantun ngucik keprabunipun anak Prabu Ngastina. Ya, sakarepmu ning titen-titenan. Aku netepake yen Pandhawa isih urip, monggo anggenipun badhe mestani wonten pirembagan menika bedaning pemanggih menika mujudaken satunggiling kaendahan. Mila panjenengan ndakmu ya Pandhawa tasih gesang inggih monggo ning kula netepaken nek Pandhawa sampun duwe pejah penemban. Secemjroning pasewakan wadogong tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalindra Tama ing sidemadaning pasewakan agung nalika semanten kodheng enggalih teng Astina Prabu Duryudana dados sakoling mangke gedher ing Jawi. Apa to kang dadi darunane? Ora nomacan ora ke Gajah Medha Joko Pantilan. Kejawi napa wonten satunggiling kalendra ingkang saking tlatah Sabrang ingkang wantun miyak sanggene ingkang samyang gantung sibo. Minggah madaning Datraya nyerpepek pindha sata matarangan. Wonten dawuh wonten satunggiling nalendra yang minggah madaning Datraya negari Ngastina menawi menika semitranipun Paman Sengguni nadyan ingkang abdi nembe sepisan menika ngawuningani mugi keparengani bali menapa wigatosipun dening sowan ngabiyantara anak Prabu Ngastina. Paman Lenggah Prayogi kula nuwun nggih Kisana aja kira ingsun tumambuk yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh Kisana Nalindra saka mendilan sapa jejuluke. Nuwun sewu.
Punamit pasang kaliman tapi tinebene nglodone demawahing tawang tuwa. Sinuwun. Menapa paduka pangling kalian kula? Menawi paduka pangling kalian jasa kula menika wingking saking negaring Trigarta ingkang sudi mestani dhateng kula pun Prabu Susarman. Inggih Prabu Susarmo. Prabu Susarman. Ya Prabu Susarmo kasinggihan mekaten. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tampa ora liwat pangestu Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Wigatine apa dene sira sowan monggo tanpa tinimbalan. Nggih, wale-wale menapa? Estunipun sowan kula menika namung mbuktekaken dhateng pawarta ingkang sampun semebar warata saindenging jagat. Bilih negari ingkang wiyar piyambak, negari ingkang ageng tur inggih agung. Menika boten sanes namung kejawi negari Ngastina. Tumunten kadarang-darang saking negari Trigarta kula menika nanjaken. Sareng kula dumugi wonten negari Ngastina jebul pinanggihipun leres, Negari ingkang ageng tur inggih agung menika boten wonten sanes kejawi namung negari Ngastina. Nyatanipun sareng kula dumugi wonten negari Ngastina, kula nyawang praja Ngastina menika sajeg jumlek. Selanipun gesang kula menika dereng nate pinanggih kaliyan negari ingkang asri lan endahipun kados mekaten kejawi namung negari Ngastina. Matur nuwun ingkang tanpa pepindhan. Sinuwun. Ingkang kula aturaken menika mboten ateges kula menika kepengin menapa-menapa nanging menika nyatanipun kados mekaten ingkang kula sumerapi. Langkung-langkung sareng kula mlebet wonten kedhaton negari Ngastina sinumrawi dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun biyo-biyo. Ngastina menika sampun boten kekirangan menapa kemawon. Negarane Jembar sing dadi ratu dasari Nalindra gagah pideksa godhek wok simbar jojo pantes lamun panjenengan menika minangka dados pengayomanipun para kawula sak praja Ngastina. Iya. Tumunten sak mangke wonten petangan-petangan nalika semanten kula menika mireng ujaripun para kawula. Wonten ingkang sami ngraosi Ngastina menika kalah yen ditanding kalian Wirata. Semanten ugi wonten pirangan kawula ingkang sami nyebat yen Wirata kuwi kalah yen ditanding karo negara Ngastina. Mula kana ingkang sami nyebat yen to Ngastina lan Wirata menika irim-iriban dinga piliya. Ing samukawis berkawis ya agung ya ageng negarane. Nanging sareng kula nyatakaken wonten negari Ngastina jebul pinanggihipun Wirata menika mboten wonten sapra sekawanipun negari Ngastina. Nuwun sewu. Kula matur mekaten yen ditraju babakan Jembar kula pitados sami-sami jembaripun. Yen ditraju babakan kesugihan mbok menawi Ngastina ugi mboten kawon kaliyan negari Wirata. Semanten ugi Wirata mboten kawon kaliyan negari Ngastina. Nanging nuwun sewu. Menawi ditraju babakan nalindranipun menika paribasanipun bumi kaliyan langit. Paduka Nalindra muda dasari gagah pideksa Wirata menika nalindranipun sampun laduk yuswa. Tur ngibaratipun gare Wirata menika upaminipun singa menika sampun boten gadahi siung. Sampun boten gadahi kegiatan amargi setanipun mati kenca rupa lan rupa kenca lan Raja Mala ing menika dados jagat tuwaing Nalindra Wirata sak mangke sampun pejah. Samangke sampun boten wonten ateges Wirata menika paribasanipun upaminipun wujud reca menika sirahipun saking emas, awakipun saking tembaga, nanging sukunipun saking lempung. Menawi rubuh sak wanci-wanci mboten badhe kangelan. Yo. Menawi kula dados Nalindra Ngastina, nuwun sewu lho sinuwun. Menawi kula menika dados Nalindra Ngastina, aja nganti kawibawan kuncaraning asma. Nalindra Ngastina dipun sameni utawi dipun padhani dhateng Nalindra liyan praja. Kados ingkang dados raosanipun para kawula ingkang kula aturaken. Menawi kula dadi cara Nalindra Ngastina upami kula menika dadi ratu Ngastina, Wirata sampun kula blengket. Wirata sampun kula bedah. Ngastina lan Wirata dados tunggal, menawi dados tunggal, jagat menika mboten wonten ingkang ngimbangi dhateng negari Ngastina. Jagat menika sampun boten wonten ingkang ngimbangi dhateng negari Ngastina kejawi namung kayangan. Menapa boten moncer. Panjenengan ratu muda saged amblengket bedah negari Wirata, ratu ingkang sampun laduk yuswa. Nuwun sewu.
Menawi paduka ndadahi kreket karkat kados mekaten, kula menika mboten namung udu dhateng atur kula, nanging kula ugi udu dhateng para prajurit. Paduka kula aturi anggebak negari Wirata saking wingking, kula badhe anggebak negari Wirata saking ngajeng. Sinuwun. Menawi ngajeng lan wingking dipun gepuk Wirata menika mboten ngantos sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Wirata tentu dados kukupanipun Narendra Ngastina Prabu Duryudana. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Wara awan wonten dawuh. Sareng kula wedang-wedang jebul resna bisa diaturke Prabu Susarman. Kula piyambak ugi matuk, kula piyambak ugi kathuk Prabu Susarman. Wonten dawuh sinuwun. Apa ingkang dadi iku vertikalmu? Panjenengan ingsun nayogyani estu sinuwun. Ya tenan alah. Menawi ngaten ateges sak mangke kula badhe nuwun menawi sampun kula aturaken dhateng Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula mboten namung udu swara, nanging kula ugi badhe udu tenaga. Prajurit Trigarta badhe kula kepiyakaken mangke menawi kula sampun majeng anggepuk perang negari Wirata. Paduka kula aturi ngepiyakaken para wadyabala nggepuk perang negari Wirata saking wingking ngarep mburi diterjang. Kula kinten Ratu Wirata mboten badhe saged swala tartemtu Wirata badhe wedhah. Matsapati badhe wonten kukupanipun Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Aja mung kandhek ning pangucap ning kababaro dadi pakarti nyuwun pamit. Madal pasaran ngetapaken para wadyabala diwaji sing ati-ati aja kaya bocah cilik Prabu Susarman.